Kakang Jago uga padha tarumpa lan dalate nemune adhiku Yayi Braja Musti kang tumeka ana kasatriyan glagah tinunu kene. Yayi bebasan suntuk gunting tatu loro cacahe nanging aku lan sliramu kuwi raga pancen loro nanging ati kuwi dadi siji. Senadyan to sliramu wis gawe kaget cinae pun kakang sejatine wis manggaito yen sliramu bakal tumeka papan kene. Tandhe becik sowanmu Yayi. Kakang Kakang Braja Denta piye Yayi? Antuk berkah pangestunipun Kakang pratane Braja Musti ana ing glagati ngono kene kanthi rahayu jinangkung saka binerkaning Pangeran. Iya Kakang, pancen Braja Musti anggone tumeka papan kene ora menehi pawarta tetululu dhisik marang pun Kakang. Yo dingapura Kakang. Ora dadi ngopo Yayi, pancen iki kang tak jaluk wis suwe nggonku nganti nunggu tekamu ana papan kene, suwe kang ora tinemu. Kapan aku Yayi marang sliramu iku? Iya Kakang, padha aku semono uga. Ngene Kakang, anggone padha ngawiji